Dir mati. Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata ta anoman gleleng? Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo anoman. Ora sangayel. Pak cuplek mripatmu kowe. Mbok ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikaei kekuatane anoman nganti kowe ngayel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak anomane wae nek ngamuk dadi girayo. Apa? Truk. Kethek sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru gila lo. Omong kleru. Gorila, ayo, utuh gila lo. Gorila, kok remet dadi kelalar awakmu. Iya, wes. Hah? Ngejak gogo. Ya wes aku tak bali. Eh, sampai naik dhewe mulai. Kena mulai. Ning ana aturane. Aturane apa? Kau nak tak undang Pati Sengkuni, kau semaur dalam Pak Guru, nah ya. Kau ini orang edan lho, Gan. Aku ini Pati, weh lah, malah marang kerek, mati. Iya, orang, Pak Tratap aku. Orang marang kerek gila, sudah diwong menangan ya, Pak Jaya. Kau nak tak timbali, nak orang muni dalam Pak Guru, keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni, dalem Pak Guru, ngono ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Ngincen roke buku. Kurang ajar kowe ya. Murid kok senengane ngincen roke Bu Guru? Rak di PP, Pak Guru. Oh, kita apa jenggune? Kita jepitane. Sengkuni dalam Pak Guru iso nyanyi saged Pak Guru senengane lagune sapa Rumah Irama sapa Rumah Irama coba nyanyi lagune Rumah Irama saka kene tekan kono rombongan kula wong wong gre mantul tak buantem bataku siramu lagune napa sakaremu sing tak apalke piano. Ngapa ya kowe aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Du sel Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi. Du sel mi. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karun joget. Desa-desa-desa-desa-mi. Pak Guru. Yang ini apa namanya?
anggere mandeg bandem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor satu. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik, pate, main-main. Dik, pate, beripun. Sama ini ku pate loh. Kalau dadi omongane kaya ngono. Nyanyi-nyanyi terus dan niku anggape kru raisen kok lho. Kula niku kanca sampeyan, adat-adat saka Gresna tekan Karang Kedhemen niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano piano piano. Piano main-main piano depate. Ora isin-isin ketho. Samane ku mate, pangkate dhuwur ten negara Gresna. Lah kok dadi nyanyi-nyanyi nyanyi-nyanyi sakarepe dhewe. Bermain diringi Dek Pate ampun kaya ngoten. Wah, lagi mesti vokal gawe ini para pono kawan. Piano main. Bermain diringi dengan piano. Bermain diiringi dengan piano. Ding dada ding dada ding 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 ding. Waduh, kibote Yamaha. Iya. Hei, jangan diwong kono bocah. Gerangan gerangan. Kulo tekan ini mergo melu sampeyan piano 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 piano. Kulo diloke wong akeh niku nganti isin. Oh tak benahi dhewe ora. Piano main-main. Coba dulu kok melu-melu ora ngerti dodok slemper kalau kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Sasal ini. Panjen Petruk pono kawan sak karepe dhewe. Piano. Main-main piano. Wah, keparat. Canda tadi wondo Evan. Petro joget kok edan. Sikil dun calon-calke sarwo. Joget ki ora ana aturane. Saman mriki butuh napa? Ngelabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Saman mriki butuh napa? Ngelabrak kowe. Enyo. Wong kendel niku enten iki. Mangane teko. Oluh opo? Oluh antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane, nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur, nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dodho milih ya kena, nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau nggojeg, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning diantil pisan modar, ra isin. Ya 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 celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, nyo? Iya ya, aku ya wani nek kaya ngono. Ya ya. Wong buri kok piye ya ya. Lho kok ming gelis ya ben. Kaya kula niki nya dimatke. Buri kok piye nya. Lho, dodo kok nya. Ngono lho. Ha iya, iki ya ya. Nya ya. Buri kok piye. Ayo.
kaya kula niku lho sing dimaksud tenan nyo. Lho iki ya iya nyo ya. Santai wae. Ha yo areng apa? Mburi wae piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Ha isih. Ayo, dedek ayo. Ngantem mau diarep tenan aku. Yo, lur yo. Ayo. Mengkari manut supaya ora kesel awake sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, ya. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Ayo. Tetep ngajak menang aku. Urung aku lho untuk antem kok. Yo. Siap, siap. As. Ayo, ayo, ayo. Oh, rame. Ngati-ati lho, Tru. Ojo kuwatir. Ojo nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Yo. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet teh. I jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah, pokoke yo pasang kuda-kuda yo. Lho kok saya lirih, ha kesel kok. Yo. Aja diimpet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Guyer wong e yo. Nyo. Wo. Ora to yo kowe. Wis luput ngono kok. Weh lah iso. Iso. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Toto. Pasang kuda-kuda. Kuya tegel men to, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salah ora. Lha lah kok wis ngelikar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Mudar kowe kalah kowe terus. Golek. Luweh mudar ya opo. Trembelane nak. Reka ayar nggugah dosa sono malah kesun jombaya Kakang Perembahan Durna. Cepatih, mami ngir, kopi ambak. Durna panalingan lumajaring ratri lenang gak cangkanira kapisanan ong aneng perang Bratayuda ong ayo ndi sing seneng Anoman. Aja dikira Bengawan Durna kalah karo Senggono, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuatane Kyai Cundhamanik, aku meguru karo Anoman.
aku meguru karo Senggono. Nuwun sewu Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundha Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cundha Manik niku pusaka kadewatan. Iso ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundha Manik. Lah ing ngatasé mungsu anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundha Manik niku pripun to Pramban? Ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu? Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Niki mboten sae kedadosanipun Pramban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing konjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone? Oh, kentas palu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Mila ewoh ya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula maneka ngersanipun Gusti Maha Nasa. Tumunten dewa paling wengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar watun saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipunaturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slamenipun gesang Pramban. Tan Samar pamoring sukma. Sinukma ya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Ya ta Semar, yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah. Sarta aku ora bakal mundur kelawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi rubo pepanggil mbok ucapake Sekar Pundhak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang ngendi dunung Sekar Pundhak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku. Entuk wujuding Sekar Pundhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraraya. Kowe aja cidra ngupaya, kowe tak boyong marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Pramban. Ya Badraraya.
sikron tetel ngayong ngakoso silori sang romon doyo pati ono yak sokong cangrom warane wil kata sini nun sewu kiai kilurah nadian kulo tebi anggenipun delik kulo ngajrikan begawan turunan anggenipun ligo kiai cundo manik nanging lamat-lamat kulo midhangetaken sabdanipun kulo ora semar menapa nuwun sewu ingkang ngabdi pun Anoman ugi kedah mekaten Anoman wonten dawuh aku kuwi aja nganti banci ndhe banci ladan aku aja nganti disengguh yen perkawan Durna tak mban siladan nek kowe tak banci ndhe aja nganti kabeh kudu adil mekaten kulo ra ya nanging wangsul kula menika tebih purukipun ning aku percaya karo kowe nadyan adoh kowe ora bakal wegah mergo kabeh mau mawa pitukon inggih mekaten balya ning Pancawati matur marang bendaraku Prabu Rama Wijaya apa ingkang dak suwun panjenengane mesti wis tanggap tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ning nuswa Jawa kene mekaten iki lurah iya menawi mekaten enggal daya-daya kula saged matur ngersanipun Sang Martin jagat keparenga kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kilurah Petro kula nyuwun pamit. Ya ati-ati ya Man, sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene inggih kilurah. Kilurah Bagong kula nyuwun pamit. Lho. Kilurah Bagong kula nyuwun pamit. Mudhar ora ora iso pulih kaya menungsa to kowe. Mbeker terus. Iki tambah ana sik Man. Dipun utahaken mangke rak mantun dipun sogok. Engko sogoke ya, Truk. Ha gene iso omong. Kok gaya ora. Heeh, Man, ngati-ati ya sayangku. Inggih. Muga-muga kali sing sambi kala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan. Inggih, inggih. Aku kowe Petruk Gareng wong papat. Oh, inggih. Nggo kertu Cina. Lho. Wis togong dilereni iso ora? Bisa dilereni ra? Hah? Bisa dilereni ra? Tak lereni lho dadi sopir. Ya wis, sing alim-alim wae saiki. Ora werna-werna. Ngati-ati. Anoman sing ati-ati. Nyuwun pamit lho ra. Ya kaya bocah cilik senggono. Rekoto dian gadut koco tinon tinon mapakar kosuto ong tegapiro kresno parto maneher sakti niro ong Jiwa Semar. Kula wonten dawuh. Apa ingkang mbok ngendikake nalika sampe jagung ana ing omah Karang Kadempel. Siwa Badranaya njaluk reruba pepanggil wujuding Sekar Pudhak Tunjung Sita. Nggih. Apa Gatotkaca uga kudu matur mengkono marang pundin Pandhawa? Mestine ngoten supaya apik kedadeane. Aja dikira Semar niku banci ndhe banci ladan. Sampeyan mang matur pepunden Pandhawa napa sing kula jaluk. Yen pepunden Pandhawa ora percaya marang aturku,
sampeyan aja kuwatir, sowan sampeyan teng negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Garing Petruk Bagong men dadi seksi tomo nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel mengbunuh Siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bagi Ngamarta mangke lenggah Sindurawati. Mesthi kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den mboten nama kula menika badhe tumindak ing kemboten prayogi mboten. Ning jujur mawon. Sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo anipun sami budidaya. Aja nganti Semar gelo atine mergo wong liya sing aturake sekar pundhak tunjung seta. Sing kula arep-arep nggih pepunden kula para Pandhawa setunggal. Sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta sekar pundhak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit. Ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Garing nderek aku. Monggo Gusti nderekaken. Aku anu ya Pak izin ya. Aku nyuwun pamit tak ndereke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit ndereke Gatotkaca ya Pak. Petruk sing ati-ati rangkanono ndaramu ya Petruk. Nggih, wis takken dah.